Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku, kenapa? Ya sini. Ayo deket ngene lah. Mbok rasa statue. Lah ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial kedaluwarsa. Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, ya kan? tadi malam Ayo Tadi kok malam capek, ngetok-etoke, kok capek ki ngetok-etoke kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Riz, ah. Napa to, Pak? Kowe kepengen ora rasa? Terus nyambung. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Kan apa? Sulapan. Oh, Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Heeh. nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek apa kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih, bawa ya. nyemanggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikani ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagune sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. Dik. Lah lah iya ta, tapi Keterucut, kata niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalang. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi, Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya tang, kowe aja aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah, dereng sontek. Wong sontek. Terna sontek ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo tang, anggere gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa ngebagas. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang
asmara Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. ket mau ki ora iso meneng lho Mas Om Iya. Gatot ki piye Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lateng apa Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. apa wakku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kalian panjenengan Iya. kok ming tok ki ya. lah Urung ya, ya terus. Terus ya. Aku diajar. do dewa welas sono mring mami Wah, iso enak. Ah, ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Besok- Gading Ayo Mas Gading dulu. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading kita Nendi. ke mana ya kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari lu neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Iya. wah Kaya Om. Heeh, aku mbiyen yo sok rono anu wah golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan katakan katakan Ya. Jejer matur terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas. Terus Oh, ke iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, jejer lan wong bagus Itu diteri. napa Mas Enak. ya Allah Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap nggih badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. nyantol ya Pak Yuk. umpama nonah kodo Umpamakno nah kuda. tanpa prau sasat tara ing papatri Bintak iki, Ding. Nyidam sari. ayo bareng Mas Ya, Yuk. bareng. Bareng. Nyidam sari as Angel nek Luar bareng iki. biasa. Heh? Angel nek bareng. Ayo ming urung kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo.
Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Icis Kang Dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangi, Ki Dalang Keswan Dwina Waika. Tenan. Pripun? Ngarep nyalane bintang tamu wis susah aku iki. Lah pripun, Mas? Wes jan yo, wah ya alhamdulillah. Bisa waris tekan kono, tekan kene, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat wis dilun karo Mbak Tatin. Yen namung sak derma menika, Mas. Nah, iya. Nggih. Sing ketiban rezeki laris bintang tamu almarhum Pak Seno ki ya. Mbak Cici, Mbak Tatin, loro Mbak Elisa, Mbak Agnes, Mbak terus Anting, Mbak Ayu, Anting, Mbak Oriza. Ayu arang-arang. Hah? Arang-arang. Mergane ra entuk ya. Ora, aku nek gawe rego dhuwur banget kok. Sapa? Aku, Pira dhuwur iki pira? aku meng wilayah kene nek Ayu bintang tamu pinten Mas 12 juta aku. Ah berarti malah jenengan dhewe sing mateni rezekine Lho bojone. ya ben munggahke derajate wong wedok. Iya. Engko 12 juta tekan bojoku 3 juta. Oh, berarti kan padha karo wi ya gur arep ngethoki ndek bojone. Wah, yo aja dikethoki yo. Engko cendhek diketok. Alane jenengan iki wis terkenal guntinge landhep. Wis terkenal aku cenan. Terkenal dan malam hari ini juga aku juga digunting dengan landapnya. Te lho rame-rameke wong iki melu nyambut gawe aku, melu goleke pasaran aku. Iya. Iki pokoke ya kudu sik semangat. Kok digawe sak lucu-lucune. Nek masalah lucu iki ya engko tergantung dalange. Wah, Ora. waduh. Nek dalange ra lucu aku ya ora iso lucu. Ayo jatah karo jatahmu iki malah akeh kowe. Mosok ta? Wah tenan kok. Ih, Aku ki golek jeneng sithik perkara jeneng sesuk. oh ngono. Guri-gurine. Berarti malam hari ini ora butuh duit. Ya butuh. Oh, tak kira Nek nek semono-mono ki tak pondo-pondo semene kancaku akeh ki. Wah kancane tak bayar sithik. Ting gundel nang buri. ayo padha karo jenengan ta? Ha piye? Nek umpamane pas miyoga, nek dibayar sithik glendel ora? Ora nek aku lilo lagu budaya. Alah, Kalau bukan kita warga Indonesia, Siapa kita lagi? Melestarikan siapa lagi? tapi nek dibayar sithik Ora gersulane nanjeke. ya padha wae jare. Bayaran tak cekel. Terus? Ngene lah ya. Kuwi Tambahi ra. nek omongan ki mikir dicerakke. Heeh. Nah, dadi ora sirahe rono mikir nang ndi. Dhisik. Apa? Nek sih ono ki mesake tenan aku. Rene to alah iki suwe banget ora kepethuk iki dadi kok ya saiki mundak ayu. Mundak ayu ya. Wah, lah yo nganggo bros barang. Lah iya saiki pun ana undak-undakane. Undak-undakane. Monggo Pak, katuran ngendika kalian Mas Jalang. Waduh. Oh ya rasa anu to ngeling ngono nek agi lara. Sugeng dalu nek si ana. Sugeng dalu wis le rembukan. Wis. Aku mesake sugeng dalu nek nuwun nggih nggih. Nggih, ya sami-sami. Wis pokoke nek melu Mas Mbak Cange iki ya sithik-sithik. Sing penting kabeh lancar. Amin. Raken tanggonku ndadet-ndadet. Iki ya nyatane Nggih. warga kene Pak Abdul Nggih. ya mesake lek sono Mbak Tati. Nggih, sing penting kula saged sowan mriki kula Nggih. sampun remen sanget pun aturi mriki ya Tetin. Nggih. Seneng bayaran ya rasa. Jane iki ora. jane nganu ya hari ini malam hari ini donge ora nampa nang kene ya Mbah ya. Donge rak jenengan donge nang Jawa Timur ta. Akeh kene kok le motong. Oleh matang ta. Ora kok malah akeh sele motong. Lho dipotong ora? Ora lek iki ora. Ora apa? Ora. Tenane. Ora. Tenan yo Tim. Lah kene kok wingi karo aku iki gandeng saka panitia semene kok sing tak kek kowe semene ra apa-apa Kowe ya. iki senengane gawe urup-urup. Kowe nang Wonosobo kae gawe urup-urup. Wis ora apik kuwi. Ngapa? Babakan seni iki aja mikirke dhuwit. Ha, Aja ra entuk ta. Ora oleh. Sing penting awake dhewe iki caos panglipur. Heeh ta. Dadi duit ki ora penting. Ora penting nen ora ngene ya bangeten dalange iki. sing kae iki dudu aku kok ya. Aku ki mrene ki ijenku akeh banget Lah iya ta, donge Apa? malam hari ini ki malam Minggu lho padake. Malam Minggu ki ijine oke nek mergo jope akeh ngono apa piye? Ora. Lho? Mergo lara ijen nang puskesmas, ijen nang Tak kira mergo malam hari ini ki nolak ijob ngendi-ngendi ngono. ya tak tolak kuwi ya. Mergo melu kikis ban. Mergo seneng karo sedulurku, kok mayang ngono. Kowe lek wah Kok kowe iki. Eh, kok sik Piye to? Kowe iki ketoke jujung aku langsung ngesleke.
nek aku ra seneng ki iri lah aku seneng kok. Lah ya nek kok mayang ki ngremehke banget Lek. Iki wayang sing digelar iki wayangku iki. Wah, wayange to. Alah gene ya apik-apik. Wah ya apik. Lah iki termasuk Sing wayang. kono sahurung. Iki ya Lek, iki lekku mergo melu almarhum Pak Seno. Oh, Iso klumpuk-klumpuk. Heeh, ya Tatin ya iso nglumpuk gamelan. Heeh. Bojomu ya iso mlumpuk ngono kok. Oh, semono ya. Manggon. Dadi reregan sinden ki manut bobot rangane. Heeh. Lah kok iso? Lah bojone Ridwan gede banget dadi yo Berarti ya gede. bayare gede. Oh, berarti nek bupres? Bupres kan cilik. Bupras ki mesakake. Lah ngapa? Wingi ro aku ndelok jatilan. Nang endi? Heeh. Wah nang nggonku, nang mburiku ngono suwak. Wah apik tenan jadane, mongko ra weruh wong cendhik kok. Ora weruh kok muni seneng apik banget om. Ayo ngerti cendhek mbok ya tok gendong. Kaya nek cah cilik-cilik manggul ya lho. Ah tak panggul mah ngempit kok. Atau panggul masirahmu ilang. Piye ta? Kok dipanggul kok kempet ki piye? Lah nek dijapit semelang tiba. Ya kemarin dipanggul iki po ya kuat ngono lho, tok panggul. Kan kudune cekelan. Cekelan. Cekelan kok mripat lah aku ya ora weruh to. Mending derek sowan wonten Plesan. Ki ujube acara Mbak Tatin dalu Nggih. menika siji merti dusun Plesan. Lesan. Kaping kalih tasakuran purna tugas Dukuh Plesan Bapak Ambyah menjabat 31 tahun. Wah, elok. Luar biasa ya, Pak. Nomor ya. 3 tasakuran Dukuh Baru Plesan Bapak Wikan Ansori ST. Mas. Oh, Mas Durung Kromo ya. Durung Kromo. Neng alhamdulillah lho. Heeh. Dilale sik diangkat Dukuh ki kaya dudu adine Pak Ambyah. Lah ngapa? Sapa? Alip. Oh, Ane sik dadi Dukuh ora rusak kabeh wargane. Alah ya ora. ya ora kok. Iki mau ya wis bagekke nek Wingi wis Cetro banget wong maca. maca. Iya. Iki kok ya telung acara kok dadi siji ora mboko sitok ya. Ayo kudune siji-siji ya. Nah, ya mboko siji rak lumayan dadi mayang ping 3. Kok ping 3 piye? Lah ping pira? Ayo gentenan kuwi ora kok. Kaya kowe iki sik apik. piye ta ya? Dagelane ya ora. Hah? Dagalane terbohong wong wingi tahun wingi ya aku. Sing wingi sing mayang sapa? Sapa? Lek geter wingi kok Ayo. kudu Surabaya. Berarti kan tetep dagelane dalange sing ganti. Kowe melu aku sesuk. nanti. Nanti. Hah? Nanti Parkir. anggepe mul pendek aku. Nggih, mugi-mugi sak sampun pun merti dusun, Nggih. Nggih. Menapa ingkang pun gayuh warga ing Persan mriki saged kasembadan. Amin. Menika wujud syukur ya, merti desa menika wujud syukur marang Gusti Allah. Wis peparing apa wae pinten-pinten kenikmatan, kesehatan, kesarasan, rejeki, panjang umur menika. Mula terus diwujudke kanggo syukur. Dinggo merti Dusun dusun. wayangan kanthi dalang ki Sukitman. Ora sanggo su. kok nganggo ki keswan kok Oh, Sukitman. Sukisban. Ora nganggo su. Ora nganggo su lek. Lho, kuwi nganggo wong nyok neng anu karo kucingku kerah ya kok. Kok kerep piye? Apa to? Piye ta? Ora hubungane apa nek aku karo kucingmu kerah. Kuwi wis ra hubungan wong ora anak-anak kok. Maksudnya nek suwi ketok kerah karo kucing. Oh. Ngono lho. Wujudke budaya. Dinggo nggathukke silaturahim ben Nggih. kabeh iso akrab. Akrab. Sedulur kene iso rujuk rukun. Ada. Nggih, ayam tentrem. Ayem tentrem. Nggih, lan mugi-mugi benjang taun 2020 wayangan malih. Amin. Ning beda Ora sah. pedebuan. Beda Aku wis entuk culikan kok. Oh, boleh? Beda. Oh iya. Heeh. Piye celian? Lerasan piye lek lerasan? Jenengan pinten Mas? Wah, mula namon. Wah, aku 8 juta lho nggih sampean niku. Waduh gitu. Wah, nek ngoten besok ganti dalang mawon. Jikono bedil ngono. Nah, Arep ngopo? 8 yuta. Wah ya edan kok. Lah ora. Ora ya. Lah pira? Oh ya kuwi rahasia. Engko iki jatahmu digawa janu ndak kelalen koyo wingi. aku wis Piye ngapa wingi ngapa? wis awake lara. Terus Wis ndagel wis kemepyur. Mbasan bubar ki tak
Aku nang transitan ora ana jawaban. Gak aku mulih. Aku wis nang omah. Waduh lek lali. Waduh. Lali apa? Karang yo dimaklumi karang ra kulino mayang iki dadi lali. Iki yo elek meneh to, Tin. Ya ora. Ya piye? Iki suaraku wis tak serak-serake lho. Alah yo ben ngapa? Ayo mek kok dalang laris. Oh, ra ngono. Kaya dalang. Kaya dalang laris. Ya laris ngono kok ngilang-ilang. Laris, nggih. Nyatane yo ning kene ditanggap. Amin. Wah, seragame kunir bosok. Hah? Lho iki miturut dalange. Maksudnya piye? Kok miturut dalange? Sapa tali bosok? Iki Ora lho kok. warnane klambi Oh, kuwi. iki jenenge iki kunir bosok. Ora ya didongke aja nesu, dalang anyar nesu. Edan. Iki kudu dalang anyar. Ngerti yo golek bintang tamu liya aku. Hah? Iki dalang wis suwe. Ning Neng lagi payu saiki ngono lho. Mula kok aku suka kono dalang kok jamur to aku. Panu. Wis saking lawas. Ning niki nggih alhamdulillah lho nek jaman biyen Kisena Nugroho Mas Keswan iki diarani dalang pemilu. Soale 5 tahun sekali. Oh, Ngono nek biyen nek saiki alhamdulillah ben sasi mayang. Ya, alhamdulillah disyukuri. Wis tekan Wonosobo barang. Anggere ngejak kowe aku ki mesti terus laris. Heeh, Nek amin. anggere laris awake dhewe ora Dijak. Ya tak jan ya manut dawuhe panitia to ya Le. Oh, anggere ngunggah kempyak ki lak-lik. Sambatan ngono itu. Heeh, iya. Ora. Ora. Iki karo ki Guyon. pangandikane tasakuran purna tugas iki Tin. Oh nggih. tugas. Buku baru. Nggih. Sinten Mas sinten? Sik purna tugas Bapak Ambyah menjabat Nggih. 31 tahun iki yo request Tin. Pripun? Nyuwun pragmen ketoprak Mbak Tati terus Lek Sehono iki lho. Waduh, wis. Ha iki jek kuwang ayu ora. Ayo engko kur dadi kelir nek kene. Anu aku pramane Subroto kasih meneng ra ya wis. Ya, meneng kowe le ngubah-ubahke ngono wae. Ya Lah, engko cepet rampung nek sing nek Mbak sa- Tati. Maksudnya Iya piye? ta? Lah ya tetep cepet rampung pramen. Nek iki Subrotone. Heeh. Nah, terus piye nek tuwa ngene iki? Hah? Ya anane dapukan ya kuwi ya sak. Alah, tuwa mah gampang tok apusi. Kok iso? Wah iki yo kakangne Pak mantan dukuh ki yo pemain ketoprak. Ji, ambiyen lakon Amir Ambyah. Amir Ambyah ro Pak Iman Dartono. Suwangsa. Kok ngerti, Pak? Heh? Kok ngerti? Aku ya kur ngrungokke radio kok. Tak kira ngerti sejarahnya tenan. Nggih menika napa malih? Tasakuran Nggih, nek kagem Mas Dukuh sing anyar. Dukuh. Nika mugi-mugi benjang saged dados dukuh sing amanah, sing ngayomi masyarakate, aja bedak-bedake. Oh, kae ngene mergo kae ngene engko yuk di masalah bantuan barang iki kudu sing tertib ngono. Dadi aja milih-milih. Aja nganti ana le keter. Muga-muga Iya, gendang rabi. Sapa? Dukuhe. Kowe iki tawa. Ya ora karo aku. Kaya gelem karo aku. Aku wis ngerti Den, mula nggone sing dienggo bintang tamu jembar banget. Lah ngapa? Mesti tatin ki ngono. Kok maksudnya nek jembar ki yo aku ngono piye? Soale gegermu ki ombi. Yo maksudnya arep piye? Nek geger ku ombo, arep dadake meja. Ya ora wong kok nggo meja. Ora ngetke wae to Tin. Lah ya partnerku iki jenengan masa awan ngematke dalange. Lali ra nggo obat kok. Obat apa? Bingung apa? Obat gliyer. Mumet ta? Mumet. Ah, pakai mumet. obat Lek. Amoxicillin. Heh? Kuwi obat gatel apa? Wis gatel. Wes engko tak PPO wae. Kok di PPO? Ya ngaturke apa Mbak Tati nggo Lah buka. wonten pamandutan mboten? Durung ana Oh, dereng wonten. WA saka sedulurku Mas Marjio iki karo Pak sapa? Pak Malang iki terus ana sing panyuwunan sing akeh iki langgam rengu. Oh, langga merengung. Nggih. Tin, Tin. Ngono. Ngapa? Awake dijak. Heeh. Saiki pipone gede wingi anyar. Pipo kae. Lah wi mergane le tuku nganggo potongan nek dhewe kaya. Oh, Hei,
Aku nang omah duwe 5 ngene iki. Lah mbok yo digawake esuk. Iki belas siji aku ora ono sik tuku. Nah, konangan Wasri saiki. ya ora. Lah iki anu aji-ajine iki nyuwun Mas Lah ngono. iya. Iki wayang kowe kok nglumpukke kulit kok dhek iki. Kok piye? Lah ya jeneng wayang iki wayang kulit. Ya toh. Kudu uang. Tuh ditatai dhewe. Nggih Pak Lurah ya sik kepareng Sing lenggah. ngaturaken Nggih. Gendalu Pak Lurah. Ah, kok diundake jebul kakak kelasku SMP biyen. Heh, Kakak kelas SMP. lah kok tuwa kowe? Mbok aja ngono mesake. Iki dalang iki lah. Mbok ya pisan-pisan ngalem lek. Aku tak ceblungke peceren terus ya rumah aku. Ning nek dalange Kiki Juan ki apik tenan. Apik, cabetane apik, Jujur. suarane apik. Tur sumanggem. Lek 50. Ya. Wis wong ngalem aku. Kok dikeki tenan iki? Aku tak kei wah aku ki dalang lupa duwite tak nggo apa. Alah engko baramu Hei. dijal. Dine piye le motong we 500 e kok. Tak kira Oh, tiwas tak onekke lomo jebulane. Nah, tak keke Mbak Yuku wae. Sesuk nggo sang ndelok jatilan. Kok ndelok jatilan ngene dadi Butuhku medeni. some. Wis aja cerak-cerak ndak darani barongan. Kok barongan? Ibut-ibut mergane. Cilik ning gede blah. Menika anu nggih, padang kuning mawon nggih. Menika Menika kupinge. Ak nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh iya. Krungu ora? Krungu nek aku krungu kulino potong kok. aku ki rumah saku nang kene pangkat dalang e, kuwi dadi onek-onekke terus. Salahe wong kowe nek nang kono ya sok ngonek-onekke Lah saiki rak tak. ming nek nang kono rak aku jabat wiyaga. Nek saiki Lah ya atasan. terus kudu manut. Iya manut. Ketok arep ra iso ya. Ya Tin, sing jeneng awake dhewe pan nggo papan. Dadi manut karo dalange. Lah iya awake dhewe ngejak dalang kok. Oh iya bener. Berarti Berarti ra nganti aku mulih we lali rak cilaka. ya bener berarti kudu manut dalange. Iya. Malam hari ini kita harus manut dengan Ki Keswan. Ki Keswan. Ya. Sing penting gayengke sesuk Mas Keswan ya laris. Amin. Nek wis laris. Ampuh. Ije Mas Dalang. Menika kok omong di ngono wae kaget lho. Kowe saiki samploke akeh ning Jawa Timur jan nyente-nyente ra. Apa? Ya ora ket biyen dasare nyentil. Nyelot suwe iki putih ya kowe iki. Putih wong wedaan kok. Terus apa neh? Kowe pedaan to kuwi? Tak ngerok. Piye? Apa kerok ya malik ireng. Sing tiga. Kerok wedake. Seneng ta. Menika podang kuning nggih, Mas Dalang. Nggih. Ngagem bawa mboten Mas Nganggo. Dalang? Oh nggih. Bawa iki tatine jan wis. Nganggo 350 kok ora nganggo. Pira 350? 350. Aku gur 75 iki karo iki. 75 petmu digawa kono to. Apa lek? Pit. Pito apa? Ora duwe ya. Nadyan wujud temong paksi lho ana sing isan melu nembang menika masyarakat saged nggih monggo sareng-sareng bawa kalian kula mbok bilih wonten sing katuran maju ibu-ibu Nggih ning ingkang alit mawon. lah ngapa Lah kok gede banget kok sedeng kene. ya sedeng wong ya kopet jarene jembar Aku kira tadi di pengalaman asik tenan ya Tin ya. apa Sak kamar turu ki wong papat. Heeh. Aku, Tatin, Pak Seno, Rowiwin. Mas Toro Ora wong papat. Kuwi nang transit apa nang hotel? Nang hotel. Nang hotel, nang penginapan. Nang Palembang. Gelut ro demit. Wah asli. tenanan lho Tenan to? Critakno Tin. Hah? Piye Tin? Kesuwen ora engko nek Ora. Ditanggapi kon ngomong ya kok. Kok kon ngomong kon nembang. lah maksudnya engko nek marai jenuh penonton ora pengen ngerti ngono Ayo lho dileti engko to nembang ngomong. ya nang Puja Kesuma ya Puja Kusuma. oh
Kuwi kan aku nang kamar karo Wiwin maune. Wiwin iki sindene Pak Seno. Wiwin sindene Pak Seno adine Pak Mas Igul. Ha iya. Lah Mbak Wiwin lunga. Oh, lunga. Aku nang kamar dhewe. Ijen-ijen. Udan ya Tin ya. Urung udan sing kuwi. Ben cerita Oh, iya, iki iya. yo kowe kleru kok. Wong ra udan kok omong udan. Soale kuwi urung teko, sing iki urung teko. Ayo. Lah posisiku Oh, Pos ora. aku kan nang kamar dhewe wedi. Wedi, heeh. Lah terus Mas Kiswan, Mas Toro, Pak Seno Dene wae dolan kamarku kene Dok. Dolanan apa kan jenenge? Remi lho. Oh tak kira dolanan suntik-suntik. Ngarang. Kaya jaman. Iya. Ya, aku kan wedi nang kamar to, Pak. Lah aku moro nang kamare Pak Seno terus lah ngomong ngobrol-ngobrol wong papat kuwi. Aku bali meneh. Iku. Oh. Alip piye jan? Ben cerita kene. Apa iki? Oh, dike. Oh nggih. Niki kan bayar mboten, Pak? Iki door prese kipas angin. Oh, nggih. Matur nuwun, Mak. Nuwun. Wah, ya kena kuwi. Teruske Tin. Teruske? Teruske. Teruske mboten, Pak, Bu. Nggih, tesih Teruske sejarah e kok. Lah posisi kuwi aku wis rampung le dolan nang kamare Pak. Aku bali. Ning Mbak Wiwin mau iki urung bali nang kamar. Lah aku bali iki aku nyetel musik Inggris ora ngerti apa jenenge. Mongko ya radong ya. Radong karepku aku arep turu. Kok lawange nggon kamarku iki tek-tek ngono iki lho. Maju mundur aku nih. Mas Kiswan, Mas Toro, ora usah ganggu aku ngono. Demit kok maju mundur. Kene kok Ya, kok Mbah. lawang meneng sik to. Oh iya. Lawange iki ngoglek-ngoglek maju mundur ngono kuwi. Lah tak kira iki aku bali saka kamare Pak Seno tak kira iki oknume karo Mas Toro. Tak bengoki, ora usah ganggu to aku arep turu aku ora. Ternyata ambasan tak buka kuwi ora ning sapa-sapa. Tok buka kowe ra ketok apa? Ora enek. Terus basan ki aku turu meneh kok ngono meneh. Yo aku sidane aku. Wah, dia ora tedal.
Wah. Iki mau. Wah. Iki. Bubar maut wadya balaku nah. Iki sing tak goleki. Kowe sing tak goleki. Kowe sing tak tunggu Werkudara. Ayo, Di, Jamus Kaliwasada. Wah, ora bakal tak ulungke. Mergo kowe tak anggap gawe dadane perkara. Mula kowe bali wae. Bali piye? Bali piye? Gelem balik wis nyangking sirahmu. Wah. Cangkeme dupak mencelat tigamu. Oh, wah, dan sumpah sampah, Semp. Kotal. Oh, Pak. Wah, hebat. Oh, put. Ah. Wah. Put. Ah. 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 Piro iki? Wah.
wong Pandhawa iso sangga enteng. Wah, mumet aku. Wadyabala nekuk penjalin prayoga mundur ae. Hendra ingkang Puspitarung kasiliring samirana amrik sekar katuk ngas kandhatok mawe araras renaning
Ilahing oh anak unduk Endang Artaswati yen tak wis padake pirang-pirang dina iki semune kowe bakal ana darbe atur nanging kaya tida-tida Nduk mara gagewaleo ana apa sing ora ana takokno sing ana tambana ana apa to Nduk anakku adon ya mung siji kowe aja gawe susah becik matura Popo Pramban aku tak matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Popo Pramban ya ora dadi ngopo sirnakno iki ringa-ringa Rama waleh-waleh menapa aku ki jane katemben wae ngimpi lah ngimpi apa Nduk aku ngimpi nedenge lungguh ana ing emperaning pertapan dumadakan aku ketiban daru nanging daru kuwi mau bareng tak kipatke malah badar satriya bagus banget waduh bareng tak takoni ngakune kekasih Bambang Prabakusuma lan ditutke punakawan papat jenenge Semar Gareng Petro lan Bagong sakjroning aku lan piyambake jagongan suwe-suwe aku lan Bambang Prabakusuma padha-padha ketuan rasa tresna ora suwe aku lan panjenengane banjur dandon asmara nanging aku malah banjur nglilir jebule kok mung mimpi mula bapa golek ana ya bapa satriya kang kekasih Bambang Prabakusuma aku wis prasapa ora nedya suwita marang kaku yen ora suwita lawan Bambang Prabakusuma golek ana ya Rama Pandita kang krayangsit nacamat dosarining tawang susu angin ngendi ngene Ilahe oh anakku Nduk Endang Artaswati sejatine ngimpi kuwi mau mung kembange wong turu nek yen pancen ngimpimu kuwi wancine gagat raina kuwi kadara dasi tegese impenmu kuwi bakal nemai Rama ngentlehku ngimpi ya wanci gagat bangun mula golek ana ya bapa walah dalah nadyan aku durung ngerti ana ngendilan sapa satriya kang kasih Bambang Prabakusuma kuwi nanging pancen kuwi dadi pesthi jatuh kramamu tak golekane Nduk matur nuwun banget bapa ya kang mengkono aku pamit pamujimu wae tak jaluk ya bapa muga lebta ing karya ya bapa
sang para warta tuhu wanita kang muslim limpat parama widyeng sanyata ilahing waladalah lagi wae budal saka pertapan ora pangling iki malah kepethuk anak Prabu Antaswara ya anakku lanang inggih sembah pangabdi kula kunjuk Rama Penemban ya tak tampa ndadekke bombonging tiaspun Rama nanging katone sumengko pengawak Wajra napa nggih inggih panjenenganipun kula badhe swaning pertapan nanging malah kepanggih wonten mriki menapa kepareng matur wonten mriki ya ora dadi ngopo matura ana apa nggih Rama nadyan kula menika sampun Nyakrawati jumeneng nata wonten negeri atas angin nanging kula menika setunggaling nalendra ingkang tasih Jaka Tumaruna pramila kula badhe mungkasi jejaka kula Rama Penemban walah dalah kuwi sing tak arep-arep nggih mergo aku selak kepengin momong putu gage matura wanita ngendi sing dadi panujune atimu monggo pun bapa ingkang saguh nglamarake inggih nuwun sewu Rama kula ngertos bilih sakmenika Bedari Sri Dewaning Boga menika mapan wonten ing pertapan mongko nadyan kula nembis pisan sumerep kula malah lajeng ketuan raos tresna dhateng Bedari Sri ingkang mekaten Rama pareng boten pareng Bedari Sri kula suwun badhe kula jatuh krama lah dalah kok Bedari Sri iki piye aja nger nek kowe bakal ngayunake wanita aku ingkang saguh ndodhok lawangi lan nginang kambir suruhe nanging yen Bedari Sri aja ya ngger aja merga Bedari Sri kuwi pepundhane wong sak tanah Jawa kowe mesti bakal kena sapu denda bakal kualat aja ya ngger sampun samenika Bapa Penemban kersa minangkani menapa mboten? Wah, ora ngger. Aku ngeman karo kowe. Mung kari Bapa Penemban gelem ngulungke apa ora? Yen ora gelem ngulungke kelakon ana anak wani karo wong tuwa. Pancen kowe wong tuwa sing ora patut diajeni nyoh, punjung keplak. Waduh. Ayo, sampai